Dia jagat di Bathara dari pukulun dinten samangke keputra Bathara kula marang Ngabyantara lulus raja isowan kula sembah bekti kula atur wonten karsa paduka pukulun iya Bathara suwun bapa pangestu tanpa nama bayi sangaken kawula mugi-mugi dadosaken jimat guru Bathara
dina samengko kagiat jenenge ulun biji mangarsa ulun sawiji-wiji pandhawa dawuh kang bakal ulun paringake marang jeneng kita Bathara Kala kawula iki Rama ulun dinten samangke menapa ing dados dawuh paduka badhe glesekaken nadyan to ingkang putrapun Bathara Kala kabur manjing wonten ing segara geni temtu badhe kula isolaken dawuh paduka ulun kala boten dawuh dina samengko kahanan-kayangan kang panas kaya mangkene iki dumadi saka tingkah pakatining kitab Pujan Mara Siwerkudara ing nedhenge nglampahi Parabrata ning Giri Sarangan ya kuwi bakal bugat marang kayangan bakal wani marang para dewa-dewa Suralaya mula Bathara Kala dina samengko ulun dawuh marang jeneng kita supaya Bathara Kala jujug menyang papan nggone Siwerkudara nglampahi Parabrata ngamuka ning sasana Giri Sarangan yen perlu kanthi nyala dipati lan kabeh para wadyabala kayangan Tridasa Watatnawa yen jenenge kawas ngamuk punggung ana madhani sasana Giri Sarangan wonten cekel Siwerkudara bandanen urip putra mati digawa menyang kayangan cemplungke ana ing kawah Candra Timuka Bathara Kala Pandhawa Kadiwisraya Indriya Sasana Maruta Bawana bana maragana samirana kang warayan bejo kemayangan kula tampi dawuh dhateng paduka Rama Ulun ternyatipun para baju barat para wadyabala kula dinten samangke sampun sami luwih sampun sami kali rendur sampun perlu asupan gizi bila dinten samangke wa matur sembah nuwun marang Dewa mekaten kula dipun paringaken mangsa jalma manungsa iya yen pancen kepepet ulun paringake Bathara waduh inggih pumen menawi Dewa mekaten Komacelu kula kepengin selak weruh wujudipun Bathara lajeng pangkat kula benjang menapa kula ora kekan sambuka borca lintang tumuli budhal aja nganti surupe sang Hyang Basanta budhal cekelen Siwerkudara sebab kuwi kang bakal gawe geger kayangan inggih kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara inggih kula Bathara
Pun nabi kakang kesimbalan kados mekaten dawuh timbalan katuko dateng pun Bathara Kala. Bathara Kala kok ngamuk niku lha saking senenge ya niku. Wah, kirang prayogi dawuhan niku. Maksudipun bapak tuwa pun Bathara Kala menika kakulen rakyat kota Kudara ki mawon lah kok dawuh katuko si Bathara Kala kok ngamuk kan. Monggo Bathara Kala nek gluk sing zaman-zaman. Kon musak asik Narasapata niku saking senenge ya dipun lamre kira mekaten maka dikono akan pakawis nanti malah saya mbudak banyu sampun boten meneh kanggo mekaten niku. Puniki kakang. Kedah kados mekaten jenyatanipun Bathara Kala kaliyan Yamadipati sampun bidal. Ingkang tentu dina samangke Werkudara. Ing nedya jungkeng kawontenaning kayangan saged kula hukum madyaning kawah Tandra Dimukawa lan mawon. Namun kalau itu mengatakan tunggak dadak tunggak lalu nek ana apa-apa rada ora melu garang rada ora bakal melu. Inggih kakang. Bathara Sambu wonten ing dawuh ulun. Dina samengko wis purna ulun bakal manjing ana ing madyaning kayangan bubarna kang padha ngangkung pasibat loro ing suatu dawuh ulun. Bapak penyaringan Indra Brahma lan Sambu wonten ing dawuh wonten ing dawuh wonten dawuh dina samengko jeneng kita aja nganti negakake marang pakartining Bathara Kala tumriyang pangampang lan jampang ana kang dadi latining Bathara Kala kena moga-moga kahanan jeneng kita kabeh ulun paringipun bolang pasisa supaya ngraket Werkudara Ndana ngeslaken jawuh bubulun kakang resikane Maputa wonten Jawa niku monggo kakang rai derekaken mandungun sadurunge kayangan tembung Bujananda Wina niku makane Sandrawina saged dipun ambali pendak panci nyatanipun kula minangka panangkana ten supaya dibagi kepengin madhangan laman menika pramila kula kepengin ngampang-ampang dateng titah pakantinipun upawi lampahipun morat ngojat kaca Prabu kowe kayangan Suranaya lho ngeslaken jawuh kakang resikane kok putra. Oh. Gus paripurna sadane sang Leka ing desa Prames di Bathara dinrewa sementara sing manjing wonten madani kayangan Susanti kamulyane kagesang nalika semono.